Allahumma sun wujuhana fil yasar wala tuhinna fil iqtar. Allahumma sun wujuhana fil yasar wala tuhinna fil iqtar. Ya Allah, peliharalah kehormatan wajahku dengan kecukupan. Jangan jatuhkan martabatku dengan kemiskinan, sehingga aku terpaksa mengharapkan rezeki dari manusia yang justru mengharapkan rezeki, atau memohon belas kasihan hamba-hambamu yang jahat, yang zalim, atau tertimpa balak dengan memuji siapa yang memberiku atau mencela siapa yang menolakku. Sedangkan Engkaulah Tuhan di balik semuanya itu yang sebenarnya memberi dan menolak. Sungguhnya Engkaulah yang maha kuasa atas segalanya. Allahumma, ya Allah, Engkaulah yang paling dekat menghibur para kekasihmu. Engkaulah yang paling menjamin kecukupan bagi siapa saja yang bertawakal kepadamu. Engkau melihat sampai ke lubuk hati mereka, menembus jauh dalam nurani mereka, dan mengetahui kedalaman perasaan mereka. Semua rahasia mereka terbuka di hadapanmu. Semua bisikan hati mereka mendamba mengharap darimu. Bila mereka menderita keterasingan, mereka segera terhibur dengan sebutan. Dan bila tercurah atas mereka aneka ragam musibah, mereka pun berlindung kepadamu. Mereka benar-benar menyadari bahwa kendali segalanya berada di tanganmu, sebagaimana kemunculannya pun berasal dari ketentuanmu. Allahumma, ya Allah, bila aku tak mampu mengutarakan permohonanku, aku tak kuasa melihat keinginanku, tunjukilah aku, ya Allah, sesuatu yang akan mendatangkan sejauh maslahat bagiku, sebab semuanya itu tak mengherankan di antara jalan hidayahmu, bukan pula sesuatu yang baru di antara kemampuanmu. Allahumma, ya Allah, ya Allah, perlakukanlah diriku dengan sifat ampunanmu, dan kumohon jangan perlakukan diriku dengan sifat keadilanmu. Taqumu lil yatama bil qist wa ma yaf'alu min khairin fa inna Allaha kana bihi 'alima. Wa in imra'atun khafat min ba'diha nushuzan aw i'radan fala junaha 'alaihima yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair wa ukhfiratil anfusus syuh wa in tuhsinu wa tattaqu fa innallaha kana bima ta'maluna khabira. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqah. Wa in tuslihu wa tattaqu fa innallaha kana ghafurar rahima. Wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa kana Allahu ghaniyyan hamida. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa kafa billahi wakila. Iyasya yudhibkum ayyuhan nas wa yahdi bil akhirin.
wa kana Allahu ala dzalika qadira. Man kana yuridu thawabad dunya fa inna Allaha thawabad dunya wal akhirah wa kana Allahu sami'an basira. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina bil qisti syuhada'a lillahi walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin yakunu ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'ul hawa an ta'dilu wa in talqu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Ya ayyuhalladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitab wa ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Innal ladzina amanu tsumma kafaru tsumma amanu tsumma kafaru tsumma zadu kufran lam yakunillahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum sabila. Basyiril munafiqina bi anna lahum adzaban alima. Alladzina yattaqiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin ayabtaguna indahumul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Innal ladzina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufra ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله يغفر لهم ولا يهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما للذين يتخذون الكافرين Allah yatakhiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin ayabtaguna 'indahum al-'izzata fa innal 'izzata lillahi jami'a. Wa qad nazzala 'alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati la yukfaru biha wastahza'u biha fala taqudu ma'hum hatta yahudu fi hadithin ghairihi innakum idhan mithluhum. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Alladhi yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirina nasibun qalu anastaghfir alaykum wa namna'kum minal mu'minin. Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى
وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ويذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل فلن تجد له سبيلا إن المنافقين يخادعون الله ويخادعهم إن المنافقين يخادعون الله وخادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس يذكرون الله إلا قليلا يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل فلن تجد له سبيلا إن المنافقين satu budi wong-wong munafik yukhadi'una padha nipu sapa munafikun Allah ing Allah wa huwa utawi Allah taala yukhadi'uhum males nipu marang munafik wa idza qamu wanalikane anjenengaken sapa munafikun ila sholat marang sholat mongko anjenengake sapa munafikun salah ale aras-arasen yurauna padha ngatok-ngatokaken sapa munafikun annasa ing menungso walayat turun lan ora iling sapa munafikun Allah ing Allah taala illa qalila coba sithik udab-dabin hale miter-miter baina dzalik ing dalem antarane mengkono kufur iman la ilaha illa ora marang wong-wong kafir la ilaha illa ora marang wong-wong mukmin wa may yudlil lan sing sapa wonge yudlil nasarake sapa Allah falan tajida mongko ora nemu sira lahu marahman rupane sabila ing dalan ye terusna sampean buka An-Nisa ayat 119 panjenengane Kang Mas Ustaz Nuruddin sih sampean disimak karena gue sumber petaka atimu nang ayat gue insyaallah. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Iki ayat pendengan kalian ayat ingkang sadereng termasuk makalah utawi ucapane Syaiton alaihi laknat. Wala udillannahum lan yakti bakal nasaraken ingsun Syaiton ing ibadat maknani ulama-ulama salaf termasuk panjenenganipun Abi Karom Qadar Husain Syekh Yusuf itu dimaknani kandidat mungkin dengan asing kalau makna di sorry wala umanniyannahum lan yakti bakal ngarep-arep ingsun ing ibadat
wala amrunahum lan yakti bakal merintahi ingsun ing ibadah lan yakti bakal merintahi ingsun ing ibadah wala yubatikunna wala yubatikunna mongko yakti bakal motong-motong ibadah mongko yakti bakal motong-motong ibadah adanal an'ami adanal an'ami pira-pira kupingi raja kaya pira-pira kupingi raja kaya wala amurannahum wala amrunahum lan yakti bakal merintahi ingsun ing ibadah lan yakti bakal merintahi ingsun ing ibadah wala yughayyirunna fala yughayyirunna mongko yakti bakal nguwahi sapa ibadah mongko yakti bakal nguwahi sapa ibadah khalqallahi Allahi agamane Allah Ta'ala agamane Allah Ta'ala sampun Gus itu niku makalai utawa pengucape Saitos yang menjadikan sumpah setan itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian diteruskan dengan ayat yang merupakan perhatian atau peringatan. Ingatlah seperti kita semua bahwasanya waman lansing sapa wongi yattakhir alap sapa man syaitona ing syaiton waliyan ing kekasih min dunillahi saking liyane Allah Ta'ala qad khasira teman-teman tuna sapa man lawan tuna mubinan sartilo merupakan sebuah perkara yang membuat sengsara pakaian peraturan ini ora urip sepisan kakek aturan. Tapi nek wong mukmin itu selalu bisa untuk memilah dan memilih mana yang akan memberikan kemanfaat dunia, terlebih-lebih kemanfaatan urusan alam akhirat. Sehingga karena setan itu sudah lebih tahu, setan itu pol ngalini, setan itu pol ngalini. Wis tahu dadi kawulan Gusti Allah, dadi penasihate malaikat. Hari ibadah wis ribuan tahun. Kita ini pirang tahun, di campur alas-alas. Campur nek ora nolongi tangan iki ora. Sing nocoki karo angen-angene ora semangat. Nah, setan itu lebih alim, sudah lebih mengetahui. Meskipun setan itu sudah mengetahui pula hal yang akan dia rasakan, nasib kesengsaraan yang sudah divonis oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kelak setan itu akan masuk neraka selama-lamanya. Sudah tahu setan itu dilaknat karo Gusti Allah. Nek isih umum kenapa-napa Gusti. Kula dilaknat karo jenengan mboten napa-napa. Sing penting pokoke kula diizini kula nyuwun bagian supaya kula niki duwe bala. Kula disiksa mboten napa-napa Gusti. Ning kula nyuwun izin saking panjenengan, jenengan paringi izin kula pados bala. Lah kok iki mboten napa. Resiko kula tanggung. Tapi kula sing penting diizini karo jenengan kula oleh luru bala. Nah, ini sumpahnya setan ini. Surat An-Nisa ayat 119. Kemarin di akhir ayat 118, wa qala la attakhidana min ibadika nasiban mafruḍa. Setan mengatakan,
Nggak apa-apa Gusti. Yang penting saya akan mengambil bagian yang telah engkau tentukan dari hamba-hamba panjenengan, yaitu wala udilanahu. Saya akan membikin hamba-hamba di panjenengan itu tersesat. Jangan. Termasuk sumpah setan yang dari awal surat An-Nisa ayat 119. Yang kedua, setan itu mboten napa-napa Gusti, kula dihukum ngeben kowe gak jamuk ning neraka ora apa-apa. Sing penting kula siji bisa luru bala kawula jenengan kula sasaraken, sing purun wala umaniyannahum lan bakal ngarep-arep ingsun ing ibadat wala amurannahum fala yubatikuna adzanal anam ila akhir ayat. Itu setan sangat berharap agar hamba-hamba Allah itu mengikuti jejak laku setan. Yang mana setan itu memberikan kamuflase talbis, mungkin kadang merintah, mungkin kadang mencegah. Wala amurannahum akan memerintahkan hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala itu agar mengikuti perintahnya setan. Termasuk di antara perintahnya setan, fala yubatikuna adzanal anam. Pokoknya kawula jenengan tak jak musyrik, tak jak sasar, yo iku kawula panjenengan kula perintah supaya jaban biyen nggih namanya biyen. Fala yubatikuna adzanal anam. Supaya kawula panjenengan iku para menungso-menungso padha ngetoki, padha nubungi, padha motongi kuping-kupingi kewan rumangkang utawa raja termasuk Buddha. Itu dadi sembahan penghantar sesajen kemusyrikan. Saiki wis ora ono unta, ora nyamani saiki. Jadi kemusyrikan di awal dikawal dengan hal-hal yang modern. Nah, setan sangat mengetahui dengan perubahan zaman. Biyen nyatane sing gampang disesatkan dengan jenis sesajen ngetok kupinge unta, ngetok kupinge wedhus. Menungso padha tumindak kemusyrikan. Nek saiki beda. Saiki pokoke jenis-jenis hal yang menghantarkan manusia itu tersesat sangat-sangat banyak sekali. Sehingga dengan kamuflase atau bujuk rayu yang dikemas oleh setan seakan-akan itu hal-hal yang menarik, seakan-akan itu hal yang menyenangkan dan menggiurkan, itu hamba-hamba Allah yang sudah terkena peletnya setan itu fala yughayyiruna khalqallah. Agama Allah itu akan dirubah. Aturan-aturan Allah ini cara dengan kitab Fahira kan sangat dikandihin memang artinya di salah siji agama ini. Agama itu maksudnya syariat. Jadi syariat Allah sudah dilakukan oleh hamba-hamba Allah yang terpengaruh dengan bujuk rayu setan itu dirubah. Sing mau didongipun dadi perintah jadi larangan. Sing mau larangan jadi perintah. Pokoknya dikemas karo setan iki carane men menungso kowe ora nambah dalane tumuju maring Gusti Allah. Mana sate sama. Ini dulu fa'adullu, tersesat dan menyesatkan. Karena yang diangkat sebagai bukti, yang diangkat sebagai guru itu bukan levelnya. Wa may yattakhidhi syaitana waliya min dunillah faqad khasira khusranan mubina. Ini peringatan dari Allah. Ingat, itu tadi merupakan makalah atau ucapan-ucapan yang dilontarkan oleh setan. Meskipun orang ucapan yang dengar, tapi adalah keinginan-keinginan yang sangat menarik, tapi itu adalah jejak-jejak setan. Di makalah orang itu ucapan omongan sing secara suara.
suara apa sampai pun suara setan ngerti. Muah sampai setan ini ngono mesti. Tapi karena kemasan setan itu begitu indahnya, wujud itu wujud manusia mboten. ya setan ya. Termasuk minal jinnati wan. Yo kadang setan itu rupa bojone, kadang rupa anake, kadang rupa sapi turute. Nah, Allah setelah menceritakan, setelah menuturkan apa yang menjadi sumpah setan, Allah sangat belas kasihan kepada hambanya. Itu disusul dengan ayat wa may yattakhidhi syaitana waliya min dunillah faqad khasira khusranan. Barang siapa yang menjadikan setan itu sebagai sandaran pemikirannya, setan itu sebagai tempat curhat, cerita saya ini pokoknya Allah manut karo setan, setan manusia, setan HP, setan duit, setan kendaraan, setan pokoknya sing ora menghantarkan menuju ridha Allah Subhanahu wa taala, itulah setan. Buat nek wujud di manusia pas setan sih gentang. Jadi angan-angan. Amatun ba'ida. Nah, itu siapa yang menjadikan setan sebagai persandaran pemikiran atau persandaran curhat tanpa melibatkan konsep Allah Subhanahu wa taala, ini sumpah Allah, faqad mongko teman-teman sumpahnya Allah, maka sungguh orang tersebut yang menjadikan setan sebagai persandaran, dia itu adalah khosiro khusronan mubina, akan mengalami sebuah nasib kerugian yang sangat besar. Mungkin itu jadi sukses, tapi tetap nih akhiratnya Apa mana? Mengharap dunia. sudah terbukti dari Raja Namrud, Raja Fir'aun, Raja Bengit atau Westerling ini, cara dunia ini, pokoknya adik kuasa, adik bunuh. Tapi kemudian mesti remek nih, ngomong itu remek. Dan Kemudian nek wong teng dunia marat niku stimulus akhirat. Kadang marat akhirat. Iku mungkin nanti sambungin Pak Ustaz Ari Diki. Wong kula nang donya wis delongso terus ya. Kata saya kayak guyam ini beli tomei bojone. Mane kadang kapan domei bojone langsung lulak loro. Di wong lanang gampang langsung dadi tahu itu nek domei bojo bojone. Ora mat. Ora iso ngomong-ngomong. Profesor kiai yo wis domei bojone wis langsung lulak loro. Iki mawon kula. Takon Allah. لكم ترحمون فاستمعوا وأنصتوا لعلكم ترحمون. Maaf suaranya materi muamil gitu. Memang satu keturunan dari beliau Pak Muhammad saya yakin. Nggih. Ya terus sekarang terus sih. Nanggapi yang kedua itu karena keindahan Al-Quran dikrungu lagune wae nek suaran sing apik kaya kula jenengan kan ndredeg sebab gak nguyu napa malih kula mbeta niki swanten sing luar biasa Mas Rohim beliau itu termasuk pakar pembedahan wonten ing DKU. Makanya dengan tanya-tanya persiapan
ubat gila aku lagi nopo kula pun beto tiyang insyaallah ora kesasar ngoten nggih takone kali kula babagan masalah ubat adalah kok bisa masalah ki namun bilang di ubat hati Quran iki sing pertama. Karena apa? Di dalam kandungan Al-Quran ketika diketahui ayat-ayatnya, maknanya didalami, dicermati, Masya Allah. Itu dari kaca terjemahan yang limawan kan artinya wis betul, wis sumuk kayaknya. Itu betul mas. Kemeringat ini akibat mata. Apalagi nyusul macane nang ngarepe wong akeh. Nggih. Bujang-bujang iki luwih tak saya kemringat maneh. Nggih, subhanallah mikir Gus malih. Mudah-mudahan. Jadi kita dinafsi awal kita membuka Al-Quran sesuai banget sedikit, tapi karena jurusanipun muta'ah seperti ini, subhanallah, bentuk zikir sing paling saya terus zikir yang bisa menerangkan hati, zikir sing jurusanipun langsung bisa masuk. Zikir sing paling sedikit ngaji kata syaitan ini luar biasa. Alhamdulillah mangzilil wahsi insyaallah akan mempunyai rumah tempat ingkang begitu longgaripun begitu luasipun imahipun cita-citane manungsa sing ora duwe bahkan kepengin duwe sangkrongan mbah iya kan kapan yang di rumah suku-suku kan sing gedhe teng media apa wae pacan lebu trempolong lebu pandian lebu wabeh lebu nang jero manusia. Tapi bukan rumah fisik yang demikian, rumah hati yang bisa meneramkan kita semua. Sandi kan jarang ditemukan pengukuran kedalaman alat hati. Penanti jenang mirip katukan. Mula perlu jadi musonet, perlu duwe gagasan piye carane wong dalangan atau wong budi atau wong ambang atau wong budi atau nggih duwe alat pengukur hati. Di Pak Rohim ini bagian kesehatan monggo digali. Ini insyaallah lah undian tenan. Ajeng pundi ajeng Mas Rohim napa sih? Tumbas alat pengukur hati. Kedalaman hati, lebarnya hati tidak bisa diukur. Lu pernah melaku wonten ing pantai Pandawa. Sampeyan tahu Mas? Kurang tahu? Pandawa. Wis tembek lho. Pajak yo gitu. Setelah wonten ing pantai Kutai, saya melihat isak kecil walik kurang ada. Nggih banyak suku. Untung saya kan pakai satir. Satir kacamata hitam. Atau gimana? Niki kan kudune kan ono satire iki Mas untuk satir. Subhanallah. Setelah ziarah wonten ing makbaripun auliya Allah wonten ing Bali, kemudian cari cah nom-nom kepengin refreshing nggih. Diperlihatkan pantai Kutai, melayu malih nang pantai Pandawa dan lain sebagainya. Dalamnya laut, luasnya laut, akeh sing tengeker. Woi, Bro. Kathah saniki jenengan bisa buka konten di Google, dalamnya laut, lebarnya laut, itu bisa diketahui. Tapi dalamnya hati, subhanallah. Inilah yang dinamakan mangzilil wahsi, mempunyai rumah tempat tinggal begitu luas. Bagaimana supaya kita mempunyai rumah yang begitu luas? Niki kados ngaten iki ngaji seperti ini. Jadi paribasane nulisanipun dua apa jenenge? Padi nggih. Nggih, monggo ngoten nggih. Tapi hati jembar ngoten nggih.
Alhamdulillah. Orang itu radio ada sing menghibur suara gandeng. Suara anak wong goblok anane pinter. Kabeh kabeh. Nang sini kan akeh tabak. Lek tekan wong syukur niku abot banget nggih. Kanjeng Patia bombok nggih, Patia bombok. Alhamdulillah. Kula nek tekan wong syukur niku burung apa mari nggih. Cukup hakikat syukur niku masyaallah. Begitu. Sementing bombong dingin menungso niku duwe rasa seneng sing kepripun iki Mas? Woi. Nggih. Nah, Ustaz Ridho itu memang intonasi seperti itu. Jadi kalau harus paham ya, tapi umpamanya misalnya pun lah nunggoni pamian hibah nggak dimana ada gimana cepat minggat ada di ini malah pada luar biasa. Ketika saya melihat Ustaz Ma'ruf, subhanallah, dengan Habib Qurasihah itu menghentikan seperti itu. Diri seperti itu, subhanallah. Alhamdulillah. Mungkin yang Ustaz Mahbub, yang Ustaz Juga, yang Ustaz Kirun, tapi itu pun berada insya Allah SWT yang saya berikan. Jadi Bang Zril Wasi, jadi mempunyai tempat, rumah, hati yang luas, insya Allah jadi ketenangan yang luar biasa. Tangga keparu, kadang miri sampai pintu dengan kehidupan yang begitu sulit pun dengan kehidupan yang bagaimana sempurna indah. Tetapi karena sudah didasari dengan manzil wasi, didasari dengan hati sing luas, kabeh ujune nang asalipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi dikatakan Gus Ridho tentang Sakyun. Gus napa Ustaz? Ya Gus kak mondok monggo Sakyun itunya wasaidun bil haqiqah. Sakyun bermakna tinggi bukan makna ini pun makna kiri gitu gitu. Tapi memang Allah dalam pengujian wonten ing alam dunya punika nyun itu karena apa serba cukup. Pernah kula itu bola-bali matuskan hijab. Bola-bali matuskan wihara. Bola-bali metu sekang konreng. Ketika ini buatan corona mah belum wis diundang nang konreng niku. Diundang nang gereja dan sebagainya. Ketika keluar dari tempat beribadah seperti itu, subhanallah. Dadekake tambah keimanan nang asalipun Allah Subhanahu wa taala. Memang tugas saya itu untuk apa? Merangkul semua muslim maupun muslim wonten ing kabupaten masuk. Para rawuh sedaya ingkang tansah kawula pinulyaken niki Bang Zril Wasi. Jadi wonten salah satu kisah tentang iki nek kula dingendikaken umpama nang donya wis yakin apa marena akhirat. Dari badan. Niki wonten salah satupun tiyang Nasrani nggih. Maturi pindah maksiatake karo anak sebelum menikah. Yer anak itu sapa-sapa ngempelnya sing gelem ing bulan selama 40 dinten. Kira 40 anak putu lontarake nang anak orang nang sing komentar. Iki watok bedi apa maning nang jero kuburan. Lontarake maning karo ahli waris baik ingkang bentuk asuh bahkan sapi turut isu. Tidak ada yang berani sama sekali mensenipun apa nenggo mindi bedhet nang jero kuburan. Kemudian wonten salah seripun wong tua. Kakek-kakek sing gaweane nyuwun ahli repek. Ahli repek sing kasilane sedina pinten kan nggih subhanallah. Dengan bermodalkan kampak, bersetubakan dalangan utawa kang pundi ngeten nggih. Dorane kang pundi-pundipun piyambakipun matur karo wong itu. Kula wantun
batini jenengan ketika jenengan masuk lebokake nang jero kuburan selama 40 hari tersebut. Kakek-kakek niku nyusunipun kan begitu sederhana niku. Duwe-duwene mawon kampak nang alam dunya. Uripe mawon sing penting repek niku gawene abadi niku. Tapi karena mempunyai hati mangsine wasik, itu apa hati sing selama 40 hari temenan, ketika wong niku disedani nang ngasari Allah Subhanahu wa taala. Ya mbak milu belet. Seperti penjur nang sapi. Nang sampingnya milu dibelet selama 40 dina. Ketika nyusunipun dari malam pertama. Jadi malam pertama kan termasuk malam sing uyak-uyak uyak-uyak niku biasa ngarimane kopi sing kurang genah lho. Biasane malam dipadangi oleh neon. Nggih. Awan dipadangi kalian meskipun matahari. Gelap gulita tiada ada sing madang. Sama sekali. Hubung milu dibelat iku kalian nggawa kampak. Ketika malaikat mungkar wa nakir datang karo niku dari si mayit tersebut, sing ditakoni kan kudu mayite, ning sing ditakoni nyusunipun malah sing gawakan. Iki hisape kampak niku selama 40 hari ditakoni piye doran kan piye kan kanggo sapa. Setelah itu nyusunipun ditasarufake bagaimana. Kalau kan disebutkan wonten loro. Siji ditakokake masalah arane, nomor loro tasarufi rezeki niku bagaimana. Nanti tekan wajane tekan apa? Selama 40 hari niku dihisab, dihitung, ditakoni bab masalah kampak tok. Gurung tekan liya-liya. Masyaallah. Kasih nerancang langsak pitulipun Masya Allah. Jadi jur ketika bangun selama 40 hari yang wis kapok ora gak mbak jadi mati. Sebabin nopo? Agi kampak to kareng nakoni detail banget iki. Apa maning bedane sing ngambruk nang alam luar biasa. Iki kanggo napa kesemangatan kita lan painsan. Jadi kehidupan kita ingkang bagaimana wonten ing alam dunya muga-muga saidun fil akhirat aja nang alam akhirat. Niki napa sebagai hias mawon nggih nek jawabane tinggal gusi-gusi niki. Para rawuh sedaya ingkang tansah kawulaken ajaran bayi kula ngendikanipun Gus Ridho ingkang masalah kawontenipun syaiton ngoten nggih. Dalam ketika dulu wonten ing Mbak Yesus Haji ngeten. Setan itu iki ngaji secara mboten kitab ngoten nggih. Yesus Haji niku ngaturake ngeten. Masya Allah. Ketika dalam niku matur tentang babagan masalah setan karena biasa wong alim nggih. Nah, setan itu yang lebih kali mana baca terus ketika ini Ustaz Nurut niku subhanallah karena nyusunipun aring dipun napa ulah iki bahkan setan orang nana mati nih tekan nambung nang dina akhir iya. Mula monggo babagan masalah setan mau yukhadi'un Allah. Setan kagak ngapusi karo Gusti. Munafik kagak ngapusi karo Gusti, kita kan kagak ngapusi karo Gusti Allah. Jadi beli tekan gon sing kelakuan yang munafik, sing mau dingentikake seperti itu. Ya, dewek itu ada apa-apa nih. Lah ceritane isine akeh dosa tuh. Iki kanggo milu awak kita. Mendapat akeh istighfare nang ngasane Allah Subhanahu wa taala. Di antara sifat dua, satu sifat roja, loro sifat khauf, sifat kinah weden, ngoten nggih.
Senajan dheweke wis tau nglakoni wong munafik wis diakunu kang ya oleh yang mapacok oleh mabuk yang ning ngucap piturut. Tapi hati sadar, wah iki kelakuan wong munafik. Cepet-cepet gigi tobat nyuwun ngarsanipun pangapuran ing ngarsanipun Allah Subhanahu mumpung gurung dipun tutup lawan itu. Mau kan aku diudil ya pikir ben supaya ini dewek nih kelakuannya ojo jadi kayak kelakuannya wong munafik ngapusi karo Gusti. Yang kedua bagaimana? Masalah wong munafik ingkang kados keten punika. Jadi kadang kan pikir cok indah, cok mau gambar yang ini nggih. Jadi monggo jadi kanthi hal-hal ingkang kados ngeten punika, majlis zikir, majlis taklim ingkang saya kados ngeten punika, kula yakin iki badhe dadosi dhateng manah kita lan pansami, muga-muga dadi wong sing mukhlisin, sing ikhlas wonten ing alam donya, saged pundhut wonten ing akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Dengan bagian takon masalah kesehatan, kula berkoresan nggih pakarnya saiki wonten ing khusus bagian pencegahan balani Pak Dr. Prako, balani Pak Dr. Widi, balani Pak dokter nggih. Mula kan penampilan ini kan tidak terlalu baik masker. Iki masker iki insyaallah nanti pun sebab tentang seperti rasa lindu-lindu nang pinggir utawa duwe rasa duwe kepeknya seret. Para rawuh sedaya ingkang tansah kawula akan monggo dadi strategi setan dalang-dalang setan gak nipu nang atine dhewek, nipu nang ruwe dhewek, monggo kita kudu bener-bener jejegi karo setan. Wis tekas iki. Wah, yang ini isi kelakuan ini. Nyungkak yang ini isi kelakuan dirubah tekas iki. Belum mau latihan itu dari ampukan persis kayak itu wong munafik. Na'udzubillah ini. Pun sampai sambung akhir ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Angawarugi Adining sedeng satuhune ora ana pangeran kang sinembah sabenere ing dalem wujude angin Allah lan ngawaruhi adining sedeng satuhune Nabi kita Muhammad iku utusane Allah kang tinurunan kitab Quran kang dadi panutan agama Islam utawi rukune Islam. tak bisa terus karena aku nggak tahu. Kira-kira ya. Asyhadu anna adin Allah ilah ing satungune kelakuan ikulah ilah ono pangeran kang sinembah kang hak sinembah ing dalem sabenere ing dalem wujude illallah angin Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya para rawuh ingkang tansah kawula winyaken dinampi wektu nggih. Ben sampeyan dolos. Niki mau. Magiyudan kalian dalu punika
dalam badhe ngaturaken masalah dua sifat yang terletak pada diri kita. Tadi di dalam mukadimah sudah dalam pun aturaken kawentanipun sifat roja dan sifat khauf. Napa? Ini rujak rojak. Sifat khauf, rasa kinaweden, rasa takut yang luar biasa. Awak itu walanabluwannakum bisyai'in minal khauf wal ju' wa naqsin minal amwal wal anfus wasamarat wabashiris sabirin. Jadi rasa takut niki panggonane mati Mas. Seperti sahabat mawon angawaruhi ati ora muni angawaruhi mata mungkin kan ora, tapi mengetahui dengan hati. Rasa takut iku panggonane wedi yang apa dewek tetep kapan mati. Sebab salah satu kunci ini mlebu nang ngalam akhirat kan siji niku kudu mati. Lah rasa khauf tersebut wonten ing kita napa hadis arba'in nawawi memang termasuk salah satu wong sing mukhlisin. Jadi niat sing panggonan nomor 3 termasuk khauf dan roja tersebut itu termasuk wong sing mukhlisin. Wong sing wedi nangasanipun Allah Subhanahu wa taala dibayani dengan adanya siksa, dibayani nyusunipun rasane begitu nolangsa temenan neraka. Begitu ketakutane wonten ing salebetipun alam kubur. Kan sok takut seperti ya. Karena kula pernah ngrasakake iki wonten nomor aturan iki. Sebelum corona niku nang hariman niku pernah wong waktu mati sadurunge corona. Bila ana sing mati termasuk sing terakhir niku nang sebelah omahe kula. Niku nyuwun sawunipun iki kisah nyata yakin sebab kula alami ya tadi umpama tak terus nang ngopel tulis nang majalah nang meding lan sebagainya lah tetap tidak apapun saja masih baca subhanallah. Jadi iki tanggane kula niku jeng siap mangkat pasar mesti nang jendela pas kula omahe tasih tinggal ding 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 ngapa pin ding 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 ngapa pin. Ketika saya duduk nang ruang jebak ini kali-kali ngelinting lan sak pitulukipun niku rasane niku masyaallah iki ana wong totok-totok mawon nang jendela niku ding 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 lagi ngapa pin ding ding yakin Mas. Padahal orang apa-apa kula rasane wedi. Pas wedi iya kok. Iki wedi iki nang donya iki belum dengan adanya bakal kita ke alam kubur itu masuk rukun iman tersebut. Rasa khauf niku panggonane nang sajerone ada yang takutnya karena melakukan perbuatan dosa, baik dosa besar, kecil dan lain sebagainya. Ya Allah, ampukan dosa dan sakit itu. Ini kan dari akhir masya Allah. Nah hati ini kan bagaimana untuk bisa taubatan nasuha, bisa nyelipun tobat sing benar-benar diterima nangasanipun Allah Subhanahu wa taala dengan memenuhi syarat saya tobat ingkang saestu hakikat tobat ingkang saestu. Rasa pinangkeden sing luar biasa karena ditakuti dibayani
antara mencoba wonten ing saklebetipun alam kubur ugi nyusunipun ditakuti wonten ing saklebetipun alam akhirat adanya yaumul mizan ana yaumul hisab lan sak pitulunipun iki kan masyaallah kesane kena dibalik padahal itu termasuk hakikatul hayat termasuk urip sing nyata jadi urip sing sajatine niku temben alam akhir iku Mbak sing luar biasa cita-cita sing luar biasa urip sing nyata iku namung nang alam akhir karena ini kan tentunya maslahatul akhir jadi minum jadi tanduran jadi panen ini ngemben nang alam akhir jadi sebelum tekan wonten akhirat itu iki kedunyan bikin kedunyan masalah khauf ibadah yang disertai dengan rasa khauf yang disertai dengan rasa kinawatir ini akan memunculkan rasa khudu rasa khusyuk sing luar biasa tapi disertai nyusunipun pengetahui nyusunipun salebetipun ibadah tersebut baik sholat lan sapitulipun utawa mujahadah sapitulipun mengenai dari makna maupun tujuan tersebut. Jadi abdi ora berapa, abdi rasanya aduh sebab banyak ini siksa. Tapi itu ibadah yang kan dirasakan kan sedih betul kan? Ketika ibadah disertai dengan seperti itu rasanya pedih mawon. Kira-kira uripe nang donya seneng apa mboten Mas? Hei. Kira-kira uripe nang donya seneng apa mboten? Enggak susah dong. Susah pengerti nggih. Bener ya. Kalau niku nyusun ketika nyusunipun gak mapan turu. Iki yakin. Mula rasanya kaya disalehake nang napa kuburan pas waktu ini. Ketika kula wudu raos iku masalah kaya dibudoni jenazah dibudoni. Ketika saya melakukan nyusunipun sholat rasanya kaya adi di sholat. Ketika saya berjalan utawa nunggang karisma utawa nunggang nopo rasanya kayak nunggang kerda. Juga yang ini teman kulit biasa bojo yang dulu anak dulu itu Masya Allah bojo rasanya kayak anak saya kurang dari rasa kebahagiaan bebas rasanya dibayangi dengan ketakutan masalah mati. Nah maka dari itu karena rasa khauf itu mesti masuk di dalam hati kita harus diimbangi dengan sifat rojak. Sifat apa? Rojak, sifat yang memang ada pengharapan penebusan Allah niku maha maghfirah Allah niku maha ngapunten dhateng sedaya dosa-dosa kaluputan kita amin ya rabbal sifat maghfirah Allah sifat pengampunan Allah lebih besar. Nek duwe angan-angan kuwi berarti Gusti Allah sok kemurahan ini kan luar biasa. Gusti Allah kan berarti kan iman banget. Iman apa banget? Iman besar. Dan Gusti Allah pun tidak pernah njaluk kongkonan karo awake dhewe. Gimana? Nek kanggo makrifat kata kita lan bansani kula niku wis duwe buah buruh nang rambut, buruh nang jenggot, buruh nang jembut. Niku sanongan. Tenan. Dereng pernah kula niku dikongkon karo Gusti Allah Nabi ginjal nyempil umanmu siji nang sajroning sirah kepala. Siapa sih pernah dikongkonnya Mas? Rambut. Niki nek Allah muhai perintah sing semono. Allah niku dheweke kongkon ngrewangi nyempil rambut putih nang sajroning kepala. Lo yakin kudrah tiba-tiba. Gimana?
Kon milih putih kabeh. Ning pintere Gusti Allah, nggih. Murahe Allah nyemir lampu siji liya-liya iki kiwatan mira tau putra putih kabeh. Gimana? Masya Allah. Ini prosok kemurahannya Allah sing diparingake awak dhewe. Jadi sifat roja mengharap dari belas kasih sayangnya Allah, mengharap pengampunannya Allah. Itu memang harus kita tanamkan. Yon duwe rasa wedi, yon duwe rasa memang Allah niku zat paling sempurna. Allah niku zat sing maha ngapunten dhateng sedoso kawutanipun kita. Amin ya rabbal. Dadi ben supaya urip niku nang donya niku nek cara Gusti Priye ngendikake wis katon urip nggih. Bagaimana untuk katon urip nek urung katon kan urung terima nih. Dan ini untuk memadukan antara sifat haus dan sifat roja di dalam muamalah utawa ubudiyah nang ibadah niku dibarengake. Lakon insyaallah ada ketenangan nang sajroning jiwane dheweke. Uripe dunya ya rasane kepenak. Muga-muga nang kubur ya kepenak, muga-muga nang alam akhirat ya kepenak. Amin ya rabbal. Seperti anari suwanten suara sing unine muni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun niku nembe miladonya anane nang alam nembe nang akhirat nama speaker ngunekake inna lillahi Allah nembe Mas Dirjo nilar akhirat. Karena hakikat wahaya sing sabenere urip sing nyata niku namung nang alam akhir ora ana jegate nek muni innalillahi ngalam akhirat meninggal wis ora lagi anane nang alam gunakanlah kesempatan siap kita umur kita dan diri pun Allah dengan majelis-majelis fikir seperti yakin kita husnudzon niki ndadosake napa menuju keimananipun nang asalipun Allah Subhanahu wa taala. Wis bukan menuju nang kenepe jual nggih. Main sedo tadi kan imane sempurna. Jadi dari sifat dua, sifat khauf rasa kinaweden, kemudian sifat roja dalam ubudiyah kita, dalam muamalah kita harus bersandingan. Jadi dan supaya nek uripe niku ya wis ditutur jijis nek atine jembar kan seneng nggih urip paling ya mangkolah bahagiakanlah bahagiakanlah jasad kita. Jadi ben supaya ini kejodohnya bejo akhirat. Wamin napa termasuk bejane dunya bejo akhirat iki seperti niku. Seperti itu. Para rawuh sedaya ingkang tansah kawulaken monggo. Jadi ketika hati punika wis terpaut menjadi satu menuju keimanan nang asalipun Allah Subhanahu wa taala, makin jenengan bisa menerima jenengan apa terus lain dari kita kita bisa merasakan sebenarnya nikmati ibadah ladatul ibadah ladatul iman wis bisa ngrasake manise iman bisa ngrasake manise ibadah niku sing jenenge nikmat sing luar biasa. Amin ya rabbal. Nikmatine kan telu siji nyunsunipun mangan gek ngeling-ngeling dahar napa mawon awak wis kan rasane kok nikmati mboten terus ngalami beli kang parang-parang sak pituruti paling dasar wis sampel ning kotoke banget suci karo beli rasane nikmat. Sing nomor loro nek naung turu ngoten nggih wis kudu di kopi kudu apa nggih yang akhir iki urip nikmat tuh
ini gedange sebelum saking nikmati di sini bisa kira apa bisa itu gini gitu gitu sing nomor telu nikmati dunya iki kecuali nikmat iman karo nikmat Islam nggih punika penekan napa penekan iku Mas, bocor sama Mas. Nggih pun iki kan luar biasa iki. Lah niku iki kalah nggih. Rajane nikmat niku iki kalah karo nikmati iman Islam. Bulan-bulan sing jenenge protokol. Protokol nggih. Protokol niku ya protokol nggih. Emosi kan muga-muga saged mlebet wonten sanubari iman Islam wonten ing sanubari pitulung panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin. Jeneng pasal yang iki sambutan apa mawon mesti ana nikmat iman lan Islam sudah diucapkan tapi belum tentu bisa merasakan. Dan itu gampang ngomong makin susu bisa merasakan oh ya Allah. Ketika takbiratul ihram pun jenengan dibarengi kalian Allahu Akbar sembahyang fardu kosong takal tayus gembira supaya ya kosong takal tayus sudah difardukan menjadi syarat yang ya nah niki takbir mawon bisa merasakan adem ya sholat itu beri Masya Allah karena sholat itu tinggal baik secara fikri penggawe utawa secara batiniah itu tinggal kadang cok bertentangan dan bertolakan lo ngalami dewek Allahu Akbar itu cok melenceng sekarang menurut subhanallah bisa nyusun sikil papat nang sakit niku aku seperti yang sebab napa kejadian yang baru saja dilakukan berbes karo anak ubres karo tangga ubres karo napa kadang langsung terlintas di dalam hati Allah Bapak itu kebawa padune itu nang sakjroning tapi coba kita lakukan ketika ibadah sholat dan benar-benar ngerti datang mana Allahu Akbar Allah Maha Agung rasanya takbiratul ihram tidak bisa dirubah contohnya dengan memakai bahasa Inggris mungkin Gusti Dosi terangkan masalah Allah untuk grip tidak bisa risah ini karena sedikit sifat sing nopo takbiratul ya berarti tetap bacaan Allahu Akbar umpama diganti nganggo bahasa Jawa Allahu Akbar saged mas mboten saged tapi kalau dimaknai lan sasrona hati lisane ngucapake Allahu Akbar niku sing dirasake seperti itu ora kena ngowahi ora kena nambahi nggih kan pernah viral nggih wonten tinggi seperti itu utawa diganti nganggo bahasa Prancis bahasa Mandasa mboten saged takbiratul ihram tetap satu niku Allahu Akbar ketika lisan kita mengucapkan kalimat takbiratul seperti itu hati nisarono memaknai ya Allah yakin makin bisa menentukan manisi ibadah manisi iman cepake nangaken Gusti amin ya robbal alamin jadi ibadah ini sedang maca Fatihah suwe maca surat tani suwe itu iki wah enjoy banget nikmat banget sing mari maca Fatihah suwe sing suratane suwe sebab wis didasari bisa merasakan nikmate iman wis mboten napa-napa jelas to Mekah Mas burung ada
Wah, aku mau cari wong jago jar puluhan tahun iki, ada dadi panggil kapan tapi nyusul pun lantunan suwanten kemudian bacaan itu dan sakitun itu niku lah pun nikmati subhanallah amin ya robbal paduka sifat khauf dengan sifat roja ketika derek niku ibadah ben uripe niku lah rasane ora kesakes banget sakit ora ngerasa banget wis yatim piano gitu lah gitu aku ya bahagia gembira lagi bahagia gembira supaya nek urip nang dunya seneng nang alam kubur ya seneng nang akhirat sebab wong mati iku sedih sungguh kabar wong mati sedih betul wong mati iku sedih sing suwe niku uripe nang alam kubur uripe nang alam akhir nggih ngicipi mulo kan kudu nafsu dhaikoh maknane dhaikoh kan ngicipi wedang ya tahap sih manis gitu nek umum gluk-gluk iku jenenge teknak teknak kudu ngicipi dhaikoh berarti setiap manusia bukan sih setiap yang mempunyai roh itu mesti bakal ngicipi berarti kan orang ngicipi jadi apa suwe sampai mati putih kok suwe ini ku areng ketika di alam kubur ngenteni tekane dino akhir iya lama ditangekake bakal niku tangene saking alam kubur. Nah alam kubur bisa melihat dan bisa merasakan sebab langsung nopo tanduran kita nang alam dunia. Kita hidup nang alam dunia. Nopo kalian benes tahu nang alam kandungan. Bukan. Biyen ngrukel tadi. Biyen berita mas 11 iso terus ndukur. Biyen matune kang dunia bakal anak kan orang pernah kalian. Gimana? Bohong ngerti kalian. Padahal alam yang pernah kita ambil. Besok kita akan melakukan pindah lagi tinggal di alam kubur. Bismillah subhanallah ini disaki napa tanda kekuasaan pun Allah subhanahu wis kuno sampai kak ngandel yama di orang ngandel yama mudah dan gitu kan napa nuju keimanan kita langasanipun Allah Subhanahu wa taala walibas takwa. Jadi ketika wau dimuliakan iman itu kadang cok tambah kadang cok genep ya sampeyan iki genep nggih tapi genep pun asal ya itu seni pola tapi mau jadi sensor sandal yes iya penting apa sih mau diganti ini tapi lumayan bikin ana zikir seperti ini buruk-buruk hari kelingan sapi terus itu subhanallah amin ya rabbal walibasul taqwa iman ben kok bisa disandangi dengan melakukan wujud seperti takwa melakoni datang perintah dan datang larangan itu disandangi seperti itu pun dan kopi tadi buntut buntut ini berarti kan ini sekedar nopo kangge nopo kesemangatan untuk majlis masalah dan bilang satu pun kita lakukan sami wonten pakar-pakar itu mungkin asing bokong gitu sebab mas berapa iki muga-muga senaos sedikit wonten dina lan manfaatipun al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Terus katung janji tinggal nopo siro gunakan kasih tidak pakai ibu tetap tepati kembali jadi
betul. Allah ini inasiratul mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tet.